Renungan Padinan Kelas Wonogiri jumlah Legi 6 November Tahun 2000 Kali Doso Diring Pendeta Ambar Sulistiono saking GKJ Wonogiri Kanthi jejer sira iku aji Wawasan dinten menika kapethik saking Injil Lukas Gangsa 12 ayat 1 tunggal tumuju Kristo ingkang mekaten Para juru mupubeya lan wong dusa Iku adate padha sewan garsane Gusti Yesus ngrungokake piwulange wong Farisi lan para ahli toret satemah padha kedumelan kamu wong iku kok nampani wong dosa lan mangan bebarengan panjenengane banjur paring pasemon mangkee sapa panunggalanmu kang duwe weddo satus mungka ana siji sing ilang Apa ora banjur golek sing ilang iku nganti sak ketemune sing sangang puluh 89 ditinggal ana ing ora-ora samun. Lan menawa wis ketemu nuli dipanggul kalawan bunga sarta sak tekani ing omahe banjur ngundangi mitra-mitrane lan tangga teparone lan padha dikandani. Ayo padha bebarengan bunga-bunga karo aku. Sabah pedosku sing ilang wis ketemu. Aku pitutur marang kowe, Iya kaya mengkono iku ing swarga, bakal ana kabungan gedhe, marga ana wong dasa siji kang mratobat, Ngluwi kabungan kang tumrap wong sangang puluh sanga kang ora usah meratobat. Uutawa won ndiana wong wadon, duwe duwe dirham sepul, mungko ilang siji, korra banjur nyumet damar lan nyaponi omahe oh golek injlimet nganti sak ketemu ketemune lan menawa wis ketemu banjur ngundangi mitra-mitrane lan tangga teparone sarta padha diceritani mangkene Duitku dirham sing ilang wis ketemu ayo padha bunga bungah bebarengan karo aku aku pitutur marang gue, Semono uga para mokati Gusti Allah bakal padha bunga-bunga Jalaran ana wong doa siji kang meratobat amin megaten Injilipun Gusti Yesus Kristus Rahayu sabenti yang ingkang mirengaken Injilipun Gusti sah dipunestokaken ing gesang patin tenan Haleluya amin Mas duitku ku hilang openipo yo mekaten semah kula nalika mangertos artanipun dawuh kamongko sampun wonten warung lan barang belanjaanipun sampun dipun plastiki sampun PD milih lan mendhet barang ingkang dipun betahaken mireng pawartos mekaten kula uginya nitik wonten margi selingak-selinguk dingak-dingluk Toleh toleh kanthi pangarep-arep taksi sakit kepanggi. Nanging, ambal kaping kalih anggen kawula baleni, tetep kemawon boten kepanggi. Bile sampun kabur kanginan, ketutupan ron utawi saged ugi sampun dados berkaipun tiyang mlampah. Kadang kinasi, pas bab mindo ingkang ketriwal, lan dirham ingkang ical. katinggalaken kados pundi ingkang kagungan boten kendhel lan mendel nalika manggi wonten kagunganipun ingkang ical fokusipun dhateng barang ingkang ical boten malih dhateng barang ingkang taksi wonten kamangka kangge madosi ingkang ical kala temtu langkung angel kadah beboyo Mekatun ugi ngetohakan mendo sanesipun katilar, kange madosi ingkang ical kolowaw. Mendah neo bingai pun, naliko sagit manggiyi mendo setunggal ingkang ketriwal kolowaw. Mekatun ugi dirham ingkang ical saguti pun panggihakan, sanadian kedah ngobrak abrik griya lan mangkinipun bancaan kalian tonggo tepalihipun. Kalih cariyos menika nggambaraken katresnanipun Allah sang Rama kangge kita ingkang kebaktosa. Gusti Allah mboten kendhel lan mentel nalika umat kagunganipun dumawah ing panerak, nanging madosi lan ngupadi supados saged kapanggihaken. Matesa kita kaparingan kawilujengan. Katangkinasi, arto kula ingkang ical mboten kepanggih. Kula kedah wangsul lan mendhet arta sanesipun. Wonten raos getun amargi manah ingkang ngiman. Mekaten ugi Gusti Allah anggenipun ngiman kita. Kita menika aji wonten ing ngarsanipun Gusti. milani pun kita kedah mangertosi bilih kita menika dipun tresnani. Lan bab ajiipun gesang kita wonten ing ngarsanipun Gusti menika dados piwulang. Anggen kita samangke ugi nganggep aji lan resnani para sederek kita sanesipun sanadian piyambakipun kebak dosa kalpatan lan kekirangan Semoga kita rengkuh matema saged nguru mauosi kalpatnipun lan wangsul dados umat ingkang kinasian Ilang digolehi Loro ditambani luput dipurani yen luwih didikkoi amarga aku lan sira iku aji. Amin. Sesarengan kita neddomo. Duhrama kawlo ngaturaken panuwun awit kawlo keparang dados Abdi ingkang kinasian. Kawlo nyenyuwun, Subados kawula ugi saged nganggep aji tumraping gesang kawula piyambak. Pekatan ugi ngajeni tiyang sanes. wonten ing Gusti Yesus kepareng kawula ndedonga. Amin. Pekaten pasamo ingkang kinasih, renungan padinan kelas swana ing dinten menika. Kawula Berita Ambar Sulistiono ingkang lelatus ngaturaken wilujeng makarya. Gusti Yesus berkahi, amin.